Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit kita ngantos siang menika tasih dipun paringi pinten-pinten hidayah inayah saha kawilujengan katite ing siang menika kita saged makempal silaturahim wonten gedung Balai Desa Gumpang mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Dumateng sesepuh bini sepuh para tamu sedaya Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing mriki kula nyuwun pangapunten ingkang agung awit awratipun pamundhutipun saking Ibu Sri Suparmi ingkang pidalem ing Sidakerta Gumpang Kartosura. Bapak Ibu saderengipun kula nyuwun pangapunten, Ibu Suparmi siang menika ngambali atur kasugengan kerawan panjenengan sami nggih. Ugi nyuwun agunging pangapunten anggenipun nampi saha nglenggahaken para lenggah sami kirang trep saha kirang sekeca saha kirang jumbuh lelenggahanipun. Pramila sepindah malih Ibu Suparmi nyuwun agunging pangapunten. Salajengipun para Bapak Ibu sedaya katuran lelenggahan kanthi sekeca kanthi martu-mertikaning penggalih ngantos pawiwahan menika purna mangke. Bapak Ibu para lenggah sami nyosi pirsa bilih sanajan sampun mangertosi sami bilih Ibu Suparmi ing siang menika ngawontenaken walimatul urus nggih menika netepi nggih menika misuda putra putrinipun innalillahi misuda putra putrinipun ingkang nami Eka Gusnul Kasanah sarjana manajemen, putri saking Bapak Irfan almarhum saha Ibu Suparmi ing pidalem Sidakerta Gumpang Kartosura. Kadhawuhaken kalian Bagus Dias Aprilian sarjana akuntansi, putra jalunipun Bapak Sri Hartanto sarjana pendidikan ing pidalem Perum Joho Baru RT Gangsal RW 8 Joho Sukarjo. Pramila kanthi menika temanten sekalian kasuwunaken donga pangestu dumateng para tamu sedaya, mugi ing mangke temanten sekalian tansah
pinaringan karharjan katentreman saha kawilujengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bapak Ibu, boten kesupen Ibu Suparmi ngaturaken matur nuwun ingkang boten pami dumateng sanak sederek tangga tepalih kadang mitra, boten kesupen ugi para kadang karang taruna muda-mudi ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon inggih tenaga penggalih saha ego partikel menapa kemawon saestu menika dados ngentengaken anggenipun Ibu Suparmi ngawontenaken walimatul urus ing siang menika. Sepindah malih mbok bilih Ibu Suparmi kathah kekiranipun anggena ngawontenaken pawihan ing siang punika nyuwun pangapunten ingkang agung. Ugi kula pribadi anggenipun matur kirang trep saha kirang prana ing penggalih panjenengan sami kula nyuwun agunging pangapunten. Kula kinten namung menika ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kekeranipun mboten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.